sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu, Mbak Limbo Macangi. Nggih, sugeng dalu. Selamat malam. Mas Perjurit. Mas Perjurit. Terus sia-sia. Bintang tamu saka Balai Kambang kok. Ayang Amar Pradopo apa sekiramu kok. Loh, malah Cita Lama bersemi kembali. Wah, Dalu Mbak Cange, Mbak Limbo. Sik, iki sapa, Nduk? Duka kula ora ero. Lho niki Mas Bagong Glondor ngoten lho Mak Cangi. Oh, alah. Oh, glondor ta. Wingi iki janjane ora enek dagelan lanang lho kok iki kok. Lah, Mriki ingkang sapunika wanita tombok kalian silat. Sindian Klaten kalian wanita tombok. Menawi silat menika kang ngesuwi Dek Apri menawi wanita tombok menika Bu Eka. Kula dagelan saking silit. Mas. Wis rasa aja omong. Kalau aku nek kowe ngono. Andane aku wegah aja omong kuwi wis wegah. Piratiku mbok go-go. Ning sadanipun nyun duka kula. Nggih. Kala wingi gladen kalih dinten kepengker kula mboten saged sowan blas ra ono sing ngabari. Ora ono sing ngabari kula ada dua kemungkinan. Apa kemungkinan? Bisa jadi satu karena aku ora dianggep ora diwongke. Bisa jadi karena talenta kula sudah mumpuni di atas rata-rata, bisa jadi tanpa latihan. Jadi dua persepsi. IQ-ne iki piro IQ-ne iki? Apa aku ora dianggep utawa kula dianggep wis masuk kategori dwijo kok ora sah gladen. Terus menika pertanyaan besar. Nggih ora latihan iki kowe ora diwongke. Antara ora diwongke utawa dianggep mumpuni. Lah pokoke iki wong. Mboten para siswa-siswa Waranggana ki ya nguruh mangsani. Wong iki durung tekan ruwah to. Dadi ya urung sowan, kuwi nang ruwah. Iya. Kuwi lagi diatur. Bae ngeruwah sik dadi Ora ganane iki lho lek nek Ngene lho. siramu ki sibuk. Sibuk ya. Oh, wayahe ndek iki kan kowe ya ngombor, ngarit, ngetoran. ora sing genah ki padha pirsa kok, Mbak. Panjenengan nembe fokus jogetan cara kulonan ndek iki dadi Oh, dolalak tenan. dolalak aku ndek kepiah malah. Lah, selama ini 49 tahun kata sing pengertos pentis kula kalian pupu kula. Lah, wonten Karanganyar kalau iki saged mecen oh ternyata sing ditutupi min selama ini ya resik. Ora anggepan piyai kathah nek burek menika klentu, resik kasunyatanipun kanthi dolalak ngagem stocking sak menten menika kalau wingi. Nggih. Panjenengan mirsani piyambak ta kalau wingi kahananipun. Nggih, heeh, terus gangguan sinyalku. Aku delok. Ora ngono lho Mbak Cange lho ngendikane iki. Iki ra gunake dagelan lanang. Heeh. Lah wong sebelah ki ya lanang ya gur dadang beda kok. Iki ya lanang ya gur dadan beda. Masa, Mas? Ngerti aku mau ya sanggulan sisane. Injih panjenenganipun derek memuji derek ndedonga menika Mbak Limbuk Mak Cange kaliyan Mas Nggih, Ahmad. atas nama keluarga kula matur nuwun Mbak Mimin, Mbak Apri, Mas Bagong. Nggih. Mas Kangkong di Parang Lenggah. Alhamdulillah. Mas Sigit saking Rembang, Mas Agung ngundahan nggih. Mas Agung. Nggih. Oh sedaya para kadang para pepunden dalang kepareng berkahi matur nuwun. Senior-senior dagelan hebatnya Indonesia rawuh sedaya. Ibu Yati Pesek rawuh. Bu Endah Laras rawuh. Pak Dewata rawuh. Marwoto rawuh. Mbok diaturi sik Pak Dewata. Ayo, Kali Bu Diyati nggih. kabeh malah men rame ning kono. Monggo. Iya. Bu Indah Laras, Pak Demarwoto, Bu Yati Pesek. Ya. Monggo, mataram. Tur. Larase campuran mboten napa-napa. Mbak Indah Laras. Budayati Pak Dewata Mbak Indah Laras. Nadyanto namung lumantar wae mboten ngira-ngiraos pakurmatan kula. Kula warga ngaturaken penuwun awit budhe Pak D tuwin Mbak Indah Laras kepareng nyengkuyung ku kajat kula sak keluarga budhe. Boten napa-napa. Niku ning kula rada gelo sithik. lho. Kok gelo? Kenapa aku munggah kok ora nganggo srepek Bayu Aji. Wah. Dereng didamel kok, Bude.
Nggih mengki didamelke lajrang Buyati ngoten nggih saged. Kene awakmu nganggo Bayu Haji, Indah Laras mu nganggo Bayu Sengoro. Sengoro teko maksude. Saderengipun kula matur kathah-kathah. Nggih. Nak Mas Bayu Haji, Nak Amar, Nak Bagong. Nggih. Nggih. Kula namung derek memuji. Nggih. Mugi-mugi almarhum Ki Ageng Haji Anom Surata kondur wonten ing Kasedan Jati manggen wonten swarga langgeng. Amin. Sing perlu kula aturaken sekedhik nggih menika ndak aku dadi pengangen-angen. Nggih. Kari dhewe main ning ngendi ya? Wonten Jakarta. Jakarta. Wonten Jakarta pas Nggih, gerah. nggih. Tak petuk nggih to pas gerah kae. Terus Mas, jenengan kudu semangat. Panjenengan menika dadi pengayomane kanca-kanca seniman. Panjenengan isih dibutuhke kanca-kanca seniman. Ora mung kanca seniman, masyarakat sak Indonesia. Niku mbutuhke panjenengan, mula panjenengan semangat lho Mas. Nggih Mbak Yu. Niku mpun kula tata. Ning kula ming duwe panyuwun jane siji Mbak Yu. Napa? Napa Mas? Kula nek enten napa-napa Nggih. njaluk supaya anak putu kula kabeh bisa rukun. Amin. Amin. Nggih. Niku nak mula tak aturke nggih, ndek wingi aku rong matur karo Nak Bayu Dewisan nggih. Nggih. Nah, mila menika nyuwun tulung nggih. Nadyan ngendika sak klimah menika dadi kekancenganing panjenengan kabeh ya nggih ya. Amin. Amin Budhe. Insyaallah. Nggih. Menika para putra wayah bulik sedaya sampun manunggal Ya. lair batosipun. Nggih. Kula ya wis rumangsa seneng banget menapa meleh dalu sak menika kanca-kanca seniman sapa wae nglumpuk dalang nggih to. Ya ketoprak, ya penyanyi, ya wis sapa-apa ya Mas Marwata nggih. Apa to? Piye ta iki? Melara gathuk. Lah dawane ngono kok ora. Lah panjenengan mau menika mireng mboten ngendikanipun Ibu Buyati Pesek. Kuwi welinge almarhum ki sadurunge ketemu Lek Yati ki wis WA. Oh, ngaten. Nek Buyati ngendika ngono kuwi sampeyan wis ngerti dhisik tak kandhani Kang muni ngono. Oh, Ning ya aja dipercaya ngomongane ya ngawur. Ning sing terakhir aku neng titik nol dilalah aku ki rangkulan karo almarhum. Nggih, nggih. Sing rangkulan aku karo Mas Didik Nini Tawa mergo Nggih. almarhum nyelirani hari Prama. hari kebudayaan. Ah, Nggih nika. Nggih. anjur ya wis kuwi wae lah sing diomongke wong kabeh do ngerti. Nggih. Dongane kabeh pokoke apik njur karo sing rukun kuwi kudu ditekuni. Nggih. Sebab apa? Biasane wong bentak sirah, wong slek kuwi siji anggere wong wis duwe apa istilah iki negatif thinking. Jadi ora mungkin wong arep menilai seseorang ki apik. Terus Padane iki wah Mbak Indah Laras kae apik tekan ngendi-ngendi. Engko sing didumuk pisanan ki alane. Ane Indah Laras ki ngene-ngene sing ala. Ha kuwi dilangi. Kabeh sing negatif thinking dilangi diganti positif thinking. amin. Oh ya digolek apike wae. Ora bedane wong bojoan. Bojone piye, Mas? Ah, kudu takon aku ping 3 dene. Wah. Kowe ora bisa. Aku pisan wae bojoku ya sayang banget karo aku ya, Mas. Nang sehidup wis mati tok ning ora sehidup mau dikandhake sing tegese nek nyaran ki mesti dipikir ki bojoku ngene apik aku arep lunga klambiku cepake. Engko nek seraja tuwa sithik dipikir eleke wong wedok ya menu ratange ngerti sing lanang teko bareng ora disambut. Ha kuwi dilangi. Ning pengalamanku ngono kuwi. Nggih, nggih, nggih. Ning rasa do tiru-tiru. Iki dirungokke Mimin bareng kuwi, Jim, Apri, Mbok. Ya ra, kowe wis ngerti urung. Nek babakan kerukunan kula sarujuk ning panjenengan nika dadi wong tuwa cara Kabeh kok ora beneran iki piye? Kabeh
Bukti sampun nyata. Buktine piye lho? Mbak Endah musik keroncong jos, sinden mumpuni, jazz oke, neng luar negeri suarane kabeh wis pitados swartanipun. Apri nggih mangajari beksa ya apik, suarane ya hebat. Mas Bagong Glondor ya ndagel ya hebat. Kok kula penyan bedake? Lho ngene bedane. Suara kula rasa kaya Endah, kula ra iso digo ning luar negeri kaya Endah. Ning kowe ora ono ndek keistimewaan liyane. Apa, Pak? Senajan iki diajari nyanyi, diajari nari, wis tak ajari bengkel sepeda motor to lah. Engkang jumbung kalian profesi kula seniman ngaten lho. Saben gawean, saben profesi ki anggere ditekuni marek ki. Kesangeten kok mbok njaluk kesangeten ra dalan. Aduh nganti ucul kabeh iki lho Mimin. Ya Allah. Arep ora nesun kok pun kula apet. Iya. Sujono ana Mas Amar sing bakal ngukup kula. Dados kula malah kula blakake sisan wonten kok. Nggih, tak kukup tak timpal malah. Garis gedene kula menawa badhe kawengku dening Mas Amar kula blakake niku janipun mati pun dangu. Nggih niku termasuk wasiate bapak jane. Anu Lemar sok kae Mimin tulung ya digawa ning omah. Nggih. Kenapa? Di air keras nggih. Kowe aja lara atimu ya. Diwarke gagak kae lho. Sak tenane ngono. Ning ujung kulon. Kaya si Apri kuwi wong dhisik bojoku ya ketok bagus apik mulane lair ya ketok ayu. Nggih. Mbak Endah. Mbak Endah semono uga. Ning bareng kowe iki aku ki ya mung jajar karo Kang Mangun sing ngegong kuwi. Sing gedhe pamuramu ya. Nggih, upama kula kurang babakan swanten panjenengan kedah ngladi kula kados sinden-sinden Klaten kalian sinden wanita mbok mangke kridanipun kados menapa. Lah kowe iki lho dadi sinden ki wis ora bener sik. Lah ngopo? Sinden ki kaya jenenge iki lho, Evita Barma. Evita Barma. Terus Desa Idalala. Idalala Dini, Ayu, sinden kok jenenge Sukimin. Loh, kok jotok sepeleke jeneng kuwi. Lah pripun? Iki wani beda karo liyane. Justru sing iso viral kuwi nek jenenge beda. Rupane ayu satinem. Lho, ya to. Iya. Beda nek Endah Laras jumbuh karo rupane. Ayu. Kaya si Ida jumbuh rupane. Ayu. Iki Pasoryan kula kados jenenge arep ala Sutimin. Nggih. Tulus. Jenenge ala rupane ya ala. Dadi konsekuen iki Pak. Konsisten. Lek. Kowe rak dilokke wonge Allah, rupane ya Allah. Mbok jejer to, Lek. Lho rak mirip. Matane nganggo ngidak sikil barang. Nggih kok panjenengan to, Pak. Aku dadi mbayangke lho. Piye? Pak Marwoto nek sanggulan mesti kaya kowe ngene iki. Aja ngawur kowe. Lah pripun? Nek kok padake sing nesu iki Lah terus? wong luwih ala aku. Ora apa-apa jeneng apa? Kabeh iki jenenge Arep kowe kaya ngono kowe iki ya duwe kemampuan sing apik. Iya to, pasoryan ngono bakal sanes. Apik kowe iki dandan kaya apik. Upama ora dandan kowe iki ya mung meko kok ra iso. Ning apik tenan kok njar tenan. Nggih. Kowe iso meko ora apa-apa. Luwih modern. Cah saiki kathok apik wis disuwek. Cemen ketok meko. Wis kowe malah iso dingendikake yulimbuk kae. Kowe kuwi ala ning konsisten. Ala kok konsisten. Wis kecilik tekan kuat ala. ning kasunyatipun kanca-kanca budaka menika menawi gladen, menawi mboten wonten kula semangatipun radi Lah kira. dalah, mulai. Ora dadi lek graten wong sing laden wedan dhek. Lah sing usung-usung gamelan nggih Nanging Pak De, jurusan teater ijek kalah pinter Mimin. Menawi drama ketoprak niku nawi mboten Mimin wis pokoknya tidak. Iya. Menjiwai sekali memerankan sesuatu. Tepuk tangan untuk Mimin. Peran apa, Mbak? Peran apa saja terutama nek si Gapaksa kuwi Sri Tanjung. Lho, niki senenge nek nggon ketoprak dadi watu kok. Lho, Men diyoyo-yoyo. lah mek duyo perjuret-perjuret. Waduh, siap. Iya. Pak De Marwoto. Salam. Monggo sakmenika dipun selingi tembangan nggih. Ha, Nyuwun berkah Mbak Endah. Mbak Endah yo nyuwun dongan sik. Iki adikku lanang medhot ya wis keparang rawuh.
Dik Yoyo, Dik Kangkong. Pada suka nggih rawuh. Pada suka rawuh kabeh lan Kadang Dalang Sukarjo. Kadang Dalang Sukarjo ora lali sing wayangane jebles saka kaya Suwargi, Nduk. Nggih. Ki Muda Sutarno ya wis kepareng ado-ado saka ngendi kuwi? Loro. Heeh, ya wis kepareng mrene, matur nuwun. Kuwi ketok kok titikane. Pripun? Ketoke piye kok? Ketoke piye titikane? Ketoke wis do sowan rene melu mengeti satu dinane Nggih. almarhum. Ketok ora kepayon kuwi dadi wong nganggur. Ya Ayo. termasuk aku. Ayo, Nggih. monggo Mbak Indah badhe ngaturke napa? Nyarah derek. Monggo nderek mawon. Masih ketrembang ugi rawuh kalau Oh nggih, Dik Sigit nggih. Nembang Matur sing apik nuwun. ya Jar ya. Sing apik aku tak midang ngetake ning ngisor kae ya to. sibuk kalian lenggah. Kowe lah ya kepiye Ning kan ampune gak ke putra-putra nggih. ora. Aku karo ngentekke wedang ya Ger. Iki ya lek omong sampune gak akan putra-putra ya. Lek puterane wis semono jame saiki. Putra. Putra iki nek ndek putrane iki piye? Putrane. Kok puteran. Putrane. Putrane. Oh nggih. Iya. Aja nek gak ke putra-putrane. Putra niku anak kok kok puteran. Nggih, matur nuwun. Anak iki liyane anak iso muter seker iku piye to? Karang beda. Nggih. Ora seker kuwi busi. Aja lali jam 1 ya nak Amar. Nggih, mengke jenengan bel nggih Budhe. Tak juga. Wah, jat. Entuk tanggapan tenggen kula Mas Bayu. Nggih, nggih. Nampi jesibahan kok ken beksa meleh. Ngomong Ayo baby ayo wayang wong pokoke sesuk. Iki wis tuwa ya gremetan arene endi tak jongkong kaya ngono mah. Kuwi golek rambatan ya Pak De, aja di siya kok terus Mau dituntun endah kuwi naramu enggak. Enggak, Cik, Kanjen. ayo ya ora kaya nek sing nuntun Pak De Marwoto wong ya kanca lawas. Lho, iki wis padha tuane. Men tulung mintunen men ngono men. Nah, ngono lho. Aku karo iki wae kok. Lho, karo Pak Pomo. Kiai-kiai Wis ngono. Matur nuwun Budhe, matur nuwun Pak De. Nggih, matur nuwun. Wilujeng lelenggah. Men lungguhan aku tak ngendang wae nek anu. Waduh. Dapat ngendang jahe pemawon anda kajenge ngalih. Monggo Mbak Indah badhe ngatur Napa, menapa nderek, Mbak? monggo. Anu kemawon langgam jenang kula Nggih. Ki Bapak Ki Haji Anom Suroto boten nate lali. Oh nggih, amin. Kita nggak akan lupa dengan Bapak kita semuanya. Nggih, monggo. Napa Buka meneh? celuk. Kualik tembung iki ora Pak Haji Anom. Boten nggih. Ora Pak Haji Anom Suroto sing lali ning putra wayah karo penggemare aja lali karo Nganti lali. karya agunge almarhum Ki Haji Anom Suroto. Oh, kualik ngono ya. Nggih. Diralat ya dari sale iki di streaming. Langgam jenang kula kemawon. Mawi bawa napa mboten Mbak Indah? Langsung kemawon. Langsung nggih. Monggo. Ayo. Monggo buka celuk. Pinten? Rencang-rencang. Duh. Sopo iki Mas Nindring? Anu mengkipun gentar dipun bantaraken rumiyin Aja mawon nggih. ngono lho sing nembang aku. Biasane nek sing nembang Mimin alon-alon tindringane nganggo rasa. Mereka dalang muda Klaten ugi kepareng sowan Lah. mereka. Lah. Nah. Mbak Mimin ki nek Kiai Bagus kok kaya entuk mangsa. Coba-coba nek jenengan sing arep nembang tindringane piye coba-coba. Fokus yo ayang. Fokus. Ayang-ayang. Monggo ayan, fokus ayan. Monggo.
suarane Mbak Endah disaut Mbak Apri kaya ora salin piyayi. Lah iya, kok piyayi jebles. loro padha wayune, suarane padha apike, wah jan hebat tenan. Sing beda kok mung ornamene coba to. Lah nggih. Elok ta? Hebat. Lah iya to. Jos. Janggute wedok. Nggih. Gulune wedok. Dalah. Dadane Dalah dalah. Ametenge wedok. Isore Apa? Terus ngisor wetenge apa? Mbak Endah suarane sae. Sae. Lho, Endah guruku kaya apa? Sapa yang gurune ya Mimin to ya. SKM lho. SKM SKM apa? apa? Sukimin. Kok sik etoke dililahi Mas Bayu apa ora nek aku nyuara? Oh, monggo. Oh nggih nggih. Kok aku Monggo, monggo. nyuara? Tarik gesek, tarik Iki gesek. harus diklarifikasi dulu. Aku nyuara terus engko dialembono karo Pak Bagong Darmono karo Mas Bayu Aji kok sing liyane runtik atine lho. Kok sing dijaluki pasetujon sik nek no. Para kadang Mbak Mimin menika badhe nyewanten parang napa mboten? Nek janji lho nek aku itu bakal lembono, aku itu kekucah sliramu ora do drengki srei. Ya janji lho. Seniman ora tok drengki srei, rezekine dhewe-dhewe. Nggih kudu diluruske ya. Apa Mas Bagong? Kae mono laris mergo disenengi kae, kae mono laris mergo Lah, pasang iya, susuk iya. nek ngaten menika. Wis ayo gak nyuwara. Ral sik ral. Nano. Ra diiringi sik ral ayo. Para kadang Mbak Mimin sae napa sae? Ya budal. Iki akapela tanpa ini kan Apik musik suarane kok. maksude. Wah, ijan. Dolala yo. Hup. Janji Santi suarane. susah padha dilakoni. Kok kaya iringan laras madya ya. Iringane Gandeng sing dan musikalitasnya tinggi, apapun aransemennya tetap bisa. Oh iya. Apapun Apapun genrenya tuh. tetap bisa. Kita tidak pernah tahu kadang didadak ternyata orangnya mung siter ya iso mlaku. Arep sinden kaya tinggi. Ning iya. Ya tapi wong. Oh diiringi diesel wae jalan. Suara diesel wis anggo nembang. Maksudnya jangan banyak keluhan. Kita nggak pernah tahu apa yang terjadi di Fleksibel, lapangan. tembunge kekinian ki fleksibel. Monggo lanjut Mbak Yuk. Indah. aku telas. Sampun telah. Ya apa tutuke Mbak Indah sing. Mintake wong ki mau nggo anu kok monggo. Kuwi iklan. Aku. Tepuk tangan Tepuk tangan, kakek Mbak Indah. Matur nuwun Dimas Bayu. Matur nuwun. Matur nuwun Mbak Yu. Mas Bagong kalian Role Aman. Nggih Mbak Yu. Nggih nggih. Wis ya aku tak lungguh dhisik. Nderekaken Mbak Indah laras sehat terus. Paringi berkah laris terus. Mbak Mimin, Mbak Apri. Para kadang budakan iku ora terdiri saking para kadang dalang. Nggih, leres. Ingkang kepareng dados komposeripun panjenenganipun Ki Dr. Sukisno. Ki Dr. Sukisno. Ingkang kepareng ngasta slentem menika kadang kula Mas Kusni. Demung 1 kadang kula Mas Sarlair. Demung 3 Mas Dayat, saron kalih Mas Cokris, saron 3 Mas Dono, saron sekawan Mas Juwahir, saron gangsal Mas Gepeng, saron 6 Mas Excel Agung, saron 7 Mas Budi, saron 8 Mas Bagas. Ingkang pareng ngasta peking kadang kula
Ki Dalang Gatot Pandaya, Kenong Ki Jalu Tama Pandaya, Kethuk kadang kula saking Malang gitu, Mas Tantut Sutanto lho. Kula saka Malang tak Piye Mas Gatot? Ada saka Malang lho. Kudune ya ngendang apa demung ngono kok mah ngethuk. Lah niku kali gugah kok iso. Bonang penerus Mas Kasim, Nggih. Gambang Mas Hari Nata, Harinata. Siter Mas Rangga, Nggih. Wiraswara Pak Lik Gombloh, kawimbuh para kadang abdi. Nggih. Yo, waranggana ya akeh banget iki. Nggih, nggih. Kok niku waranggana 20 niki. Waduh duh. 20 Nggih. seragam kabeh. Kok munggah harus dikenalke. Siap. Iki tak ngaturke lelagon anggitane maestro sik ya, Nduk. Nggih. Amarga iki dadi keremenane keluarga besar, utamane trah saka Mbah Diyun lan uga trah saka Mbah Haji Anom Surata Suwargi. Yaiku lancaran titipane anak putu. Nggih. Ya diaturke sik ya, Nduk. Monggo dipunaturaken. Monggo dipurwakani bawa. Kula nyuwun bawanipun ingkang saking abdi sinten, Nduk? Mang tunjuk, Nduk. Anu Pak Giarto. Pak Giarto nggih. Ah, Nggih. iya, sisa-sisa Bratayuda ki ya. Lah iki no. Kantun Kerpo Swatama harus ngomong sing anu niku kok. Lah iya. Nggih, monggo Pak Gi. Monggo. Dipunaturaken. Monggo. Kita among atas peling yo kalimpot marang turun nira kang nyambung sejarah. Kula ugi matur nuwun Biyung Sange Nggih. lan adhiku Amar Nggih. kalian kerawitan putri Laras Candra Lunita saking Segaran. Oh nggih. Kala ingkang sampun kepareng napa menika tetabuhan sawetawis ingkang dipun didik kadang kula Mas Tulus. Nggih. Lanjut. Kewajiban kang satu ngupakara murih becik mamarti kautaman mamre bisa tulus rumeksa titipan nira anak putu binudi murih lestari payo padha nindakno.
Swanto